Poso-poso ning tengah alas, Nonton sepeda. ya. Ran kayaknya apa ya? Duh, ki opo ki opo iki? Kowe iki sik tak angkatane ki. Halo, Jon. Halo. Posisine nang ndi iki? Oh iya, aduh ning tengah alas ki lho. Rene ya, posisine iki cedak tebu-tebu. Jarane budal bareng. Nang tengah alas san. Wedi ya? Kok ana setan. Yes, OTW rono. Dan ayo. Oke. Yo, tak tani iki. Ya kae wae. Rene. Kenapa aku mau tinggal mau? Lah kowe ngapa kok telat? Aku ditelepon-teleponan dari pakku lho. Emangnya apa telepon pakmu? Halo sangu, tinggal sok bodoh, tinggal tuku jajan. Tibake duwe mbok kontak. Bapakmu iso mulih apa ora? Gak iso balik kok. Dolane nang Jakarta di lockdown kok. Oh iya yang kok nek mulih kan nggawa virus. Gak mulai gak apa-apa, penting duwe mulai. Oh ya awak. Bos, penting jaga kesehatan bersama. Mantap, Jon. Oke, kasih. Sing. Oh iya. Iya. Ayo ngabuburit. Balik rana neh. Yo, Yo. Wih, udah. tadi. Iya, kamu mau telu, tak kenceng weh. Aku paling cilik kan. Yo. HP ku kok bobrok iki.